10. 10, 120. Nangis ya mau piro. 10 kok. Apa? Heeh. Arepe ming kancane tok ya ada. Bapaknya jenah ta Mas Wai? Oh, nenek pedot tidur sih. Oh nggih to. Alhamdulillah ya pisan wae lah. Sing digaget ini. Nimbel kae lele ya. Kenaro asupi. Oh lucut. Over. Sing gede ya. Ini sing Melayu. Marikan diri kayaknya. Betul nama-nama. Tarik Mas, tarik Mas. Ini ngerti, nantinya rai iki nak lho. Ren. Geli. Ambo kuwi ya, Mas. Padahal ya banyu metu. Heeh. Umur Tak paham aku. Ya kan banyu metu. Nek nyawang lho maksudnya Dik. Sing cekak. Gus, Ora melu mancing ngabari. ngapusi Pak Ibu. Kowe tak ewangi ya. Plastik. Ah, Gus. Bungkuse kuwi. Wah. Balik ganti ki Mas ya. Wah, lipe nila mesti jarak tenan. Salah. Pelayan lambene cangkol pancen kenong PKO antri BPJS e. Gus. Wira Devil, Gus. Udu. Udura Devil. Ora Devile gede. Asin. Ambo, Timbul 40. timbel anu, bentuk. Tambahane sapa kuwi? Lah mulai. Kendali lho. Balik toki. Tambangane kaya tabung gas ya. Antane kok ono menarane mercusuare ya. Gus. Oh. Amblos ya tinggal mengo. Karepe ditarik ora malah mengo kok ya. Goli. Nek narik ro mengo ya. Lagi sih tangkiran ya. Ayo kita jalan. Sebelah Mas Pri kuwi. Loh,
diandrani kok. Dadak diandrani mancing kowe. Bayar kena Pak Bri. Mata kena lho niku. Papan-papan. Baban gede. Pian kidulmu lho, pian mangan. Kidulmu lho mangan lho. Mangin kidulmu. Tanpa mengame kok wise. Ah iya. Kepesireng. Sisi-sisi. Sempat ngembangin rokok. Ya. Mantap tuh. Yang rokok sapa tak gocekke. Anteng anjing. Tak gocekke Mas Pak lho, Dut. Kowe mancing tak gocekke. Alah, video-video tampilnya kapan? Tak lolohke udute. Bonus iku. Lek eling mau sira. Lagi siji lho. Asem malah memburi. Kentus. Malah memburi. Pak, Siap. Pak, jenengan mboten nganu. Aku ngenteni saya Sampai. ngenteni saya mateng. Waduh, apa?